Pajero. Pajero iki. Nggon aku saka dhuwure saka Pajero. Lah, lha iki istimewa. Lah istimewa apa? Sekoke sementu. Halah. Kono ora bocor. Iki secara gede ini sekoke gampang bocor. Yo ora iki. Sekoke wis dimodif, mau modif. Iki mobil istimewa. Heeh. Wis apa jero dimodif, njaba dimodif. Iki peleke wis anu, Lho, peleke ruji. ruji iki ora enek mobil pelek ruji enek. Tak tunggunya. Iki pokoke ibarat mobil wis. Lah iya jare mau mobil ruji kok enek. Ibarat mobil iki wis model.
Geblek kamu.
eksis dan kademen. Ya, muni. Ya, tes. Terima kasih. Testis buat muni dulu. Terima kasih buat para apa ini? Klub mobil Laskar Petir. Sangat meriah sekali. Awake dhewe piye selain seniman juga menjadi fotografer model dandani kuwi mau. Ya ora mungkin wong iso. Lah iki mau sangat mas-mase saka klub mobil Laskar Petir Ponorogo. Dirawi dari mana saja Mas ini Mas? Dari mana ini? Jawa Tengah ada. Sudi mawon Mas. Surabaya. Oh, tak teko kae Mas. Teko Mas. Dan teko saya dari mana saja? Wes Indonesia dari mana saja Mas? Sinyangoni aku mau. Lah ini Mas. Nah, Mas. Teko Mas. Dari mana saja klub mobilnya nih? PDPW Persatuan Driver Putra Wengker. Wah, ya terima kasih. Ini dari mana? Nah, ini sama. Oh, sak rombongan kan ya Mas. Sak klub iku. Aku ya duwe melu klub iki, Guys. Apa awake dhewe duwe mau ora nggawa. Adewe ora nggawa. Mas-mase nggawa mobil mewah-mewah. Persatuane yo kenceng. Iki mau aku rene tanggapan sirku mobilku tak gawa, Mas. Sirku ora tano. Padha mobilmu ning ndi, Gus? Mobilku ning omah. Aku mobilku dolanan sing Mas. Bensine ora enak. Wes, gunamu apa-apa. Rapopo semoga persatuan Laskar Ponorogo Petir luar biasa tambah solid, tambah kompak neh lek gelem nyangoni Mas. Maksudnya nyangoni Mas ya. Iya Mas, muga-muga panjenengan sehat lancar rezekinya. Amin ya wes. Pokoknya mbak-mbaknya klub ae mobil reno-reno. Ada merah putih jan kuning. Mobilmu warna apa ning omah? Nggon aku kelawu. Oh ya terkait. Ya wes. Pokoknya sehat selalu kagem Laskar Ponorogo Petir. Carwak semoga tambah sukses, tambah salut. Mas Fikri, kita hibur lagi dan kita lanjutkan acaranya apa? Yo, oke lanjut ya. Lanjut ya. Anuku meletek ini.
Ya, kuwi ibarat mobil apa ya? Sik tak dekoni. Pilihanmu kuwi cara mobil apa? Iki sarene mobil iki Rada gedhi, budak. tapi ceper. Heeh. Iki pomo mobilno Pajero sing putih Gus. Pajero iki. Iki Pajero putih. Pajero putih mulus. Lah iki mulus iki. Lah sing mburi kae enek Gus ya kan. Kae setengah Pajero. Kowe pilihanmu Pajero. Pajero iki. Nggon aku saka dhuwure saka Pajero. Lah iki istimewa. Lah istimewa apa? Sekoke sementul. Halah. Kono ora percaya. Iki secara gedhi ini ki sekoke gampang bocor. Yo ora iki. Sekoke wis dimodif, iki mobil istimewa. Heeh. Wis apa jero dimodif, njaba dimodif. Iki peleke wis Lho. peleke ruji. Ruci iki Ora enek mobil pelek ruji enek. Tak tunggu iki pokoke ibarat mobil wis. Lah iya jare mobil ruji kok enek. Ibarat mobil iki wis modifikasi. Apa? Ada dalan lanang jalan naik turun makadah. Iya. Pokoknya segala medan mengatasi. Alah. Ora percaya teko tukang sompet kan. Masa iya tak? Lah bojone tukang sompet kan. Wah, aku golek aku awake gede. Lah iki paling kenapote sing biasa. Yo ora ngono ta? Yo ora Maksim ngono ta? iki lek dirip bianter kaya mobil kae. Dirip sret. Lho, Jepite ning ngarep. Kira mesti jepite buri. Masa ning ngarep ngetro piye? beda mergo sekoke anyar iki. Wah. Ada lho, Gono alah gon aku mending yo sekoke istimewa. Lho, bodine istimewa kenapote wis iki. Tenang. Ndi tak dudahi ngono aku mikir. Sing Pajero ning kene. Pajero ning ngono. Yo Pajero ning kene lah. Gon aku luwih saka Pajero. Kowe lho kok Pajero. Panas lho Pajero. Ya. Hei. Oh. Oh, ya. Terima kasih. Terima kasih. Oke ya. Si. Kurang atrasi lho. Kenapotku ora sida tak tokne. Mergane tamune teko. Iya. Jadi monggo Mbak Ensi. Nanti tekniknya seperti ini. Nanti kalau ada mobil datang, lewat sini ada mobil 3. Lah kalau mobil datang semua penari siapa ya? Nggih. Nah, termasuk Jadil, Ganong dan Dadak Merak, loro-loro ini dipakai di sekitarnya mobil. Oke, Mbak. Siap, selamat siang teman-teman semuanya. Siang apa sore sih? Sore, selamat sore teman-teman luar biasa. Ini adalah teman-teman